Risang Taranggana boten kuat ing riku kraos panas sanalika bangsa Den manunggal Sadewa dhateng Risang Bidasena. Oh, dakwat. Widasena, aku moh mandunggal marang Widasena. Iling-ilingen aku bakal gugat marang Widasena. Aku Genderwo Raja Bali. Inggih Kang Mas Widasena, kula aturi arep sawetawis Kakang. Wah, Taranggana adikku, aku gak duwe daya. Monggo sakniki sampean kula usapi kali kunjung kula niki. Pun kula oles-olesi tenggene dada sampean niki. Ping 3. Nah, pun sakniki sampean waliya jati temani Nirmala. Wah, syukur matur sembah nuwun Kyai ning Lurah Semar iso ngusadani aku saiki aku iso ndelok wujuding bangsa jin setan priprayangan. Oh, nggih, Den. Lajeng kados pundi, Gus? Tak babati maneh. Taranggana adikku. Inggih, Kang Mas. Ayo, melu aku. Derekno kakangmu. Tak babati Ayugyasa negara muka tansah Gusti ngedapahi. Inggih, Kakang.
Arjuna Arjuning rat julung pangresing sanira Sri Kandi Sangira nyangking Gandewa Sempatra mayar-mayar kadya sutra diwangga Kaki Semar nggih gak ngono iko tak deleng ana cahya saka dhuwur bakal mapak rendakanku Kaki Semar nggih ingkang atos-atos Den mangko dhisik iki sapa dampyak mapak rendakane ingsun mara gagip matura kisana jagat dewa Bathara Bathara wasesaning jagat yen sliramu durung tepung marang wong kaya aku kelawan dulur-dulurku iki prajurit saka Kraton Madiganda. Panjenengan ingsun iki prajurit bangsa jin. Prajurit bangsa jin. Iya. Panjenengan ingsun kang aran Jin Srikiti. Aku jin Kombang ali-ali. Oh, nek sliramu durung tepuk marang wong kaya aku, ya aku jin Cakranegara. Kisah anak iki sapa? Aku Raden Taranggana. Kancik ana ing negaraning jin, negara Madiganda. Wong sak perlu babat alas kanggo yasa negara. Tak elingno aja dibacutno. Oh iya, tak elingno aja dibacutno. Oh, aja diterusake. Yen selamun nerusake bakal nemoni cilaka, nemoni bebaya. Ora kena kene iki diambah wujuding menungsa. Ora kena kene iki digawe sak wiyah-wiyah. Kabeh iku mau ana tatanan ana jroning kratoning bangsa jin. Tak suwun lelakno. Iki dina tak jaluk wujuding yaiku Kraton Agung Madiganda. Wani karo bangsane jin budi tak sembadani ngamuk tak kembare. Mangkir yen jan mangkir. Mangkir. Wong di atase sampeyan sipate menungsa. Nggih. Sipate menungsa, nuwun sewu. Sampeyan iki mboten kawenang merjaya dhateng bangsa jin. Mateni bangsa jin iki mboten menang.
Oh ngono mok iya nak. Banjur kaya apa? Bangsa jin niki saged tunduk kedah sampane duwe katribawan. Apa sing tak gawe pianggel pusaka Sarutama menika sampean lepasake gandha sampean tingalaken kados pundi mangke kedadosanipun. Kacarita Risang Taranggana ngedalaken wujuding nggih menika pusaka Sarutama. Ing riku boten kiyat kena katribawaning pusaka Sarutama. Bangsa jin padha kepanasan saknalika bangsa jin tigang perkawis manunggal sajiwa dhateng gua garbanipun Raden Taranggana. Loh. Adalah jagat diubatur-batur wasesaning jagat. Aku nganti ditangisi dening putriku Pedeblan kang aran Jin Suparti. Putriku iki kebimbang kasparan dening Raden Taranggana. Oh, ana ndih papan panggonane Raden Taranggana di patiku mara gagih. Ayo bebarengan yen ketemu Taranggana ayo dicekel bareng-bareng.
Julung panggresing salira Sri Kandi nyangking Kandewa Sembadra mayar-mayar lir kadya Utra Diwangga jane kujar Naranana ya mangko dhisik iki sapa ana jalma menungsa yaiku wani kancik ana ing negaraku negara Madiganda sapa kisanak balik sapa kang dadi dosa namamu kisanak lho yen sliramu durung tepung marang wong kaya aku ya aku Prabu Jim Suparto yen sliramu durung tepung marang wong kaya aku ya aku Patih Jin Danarjaya Prabu Jim Suparto kelawan Patih Dananjaya ngendhek laku jantraku yen jeneng tiramu durung tepung marang wong kaya aku ya aku Raden Taranggana mengkono sinuwun adalah mapen kebeneran ya Taranggana iya mula aku iki nyuwun tulung marang sliramu ya manuta wektu dina samangku iki sliramu bakal tak dhaupna tak jodhokna dening anakku kang aran Dewi Jin Suparti yen jeneng sira iso nuruti apa sing dadi kekarepaning putriku aku ora kabotan Taranggana njaluk apa tak turuti yen sliramu gelem nuruti dening putriku yen tak gelem nuruti putriku ojo temekaning loro temekaning pati bakal tak labuhi negara Madiganda ora kena dijah-jah dening jalma menungso sampean manut mawon ya apa mau wis sampean manut jenenge apa rabi anake nak lho ya apa kok enake wae anake demit wae wis gak ngurus nak sing penting wedok lho alah ya apa lek ngrasakno apa ya apa rek maradone tak meneng wae kalah gong ayo gelem apa ora manut apa ora aku mau manut apa balenono maneh gak manut aku ora manut majo rene putriku Jim Suparti
iki putriku. Dewi Suparti. Luwih candra kurang rupa saking ayune. Sawangen Taranggono. Delengen. Mulai pucuk rambut nganti dlamakane sikil. Mulai ngarep nganti tekan buri sawangen. Pundake ya apa? Bangkekane ya apa? Kentole ya apa? Iya, gak koyo tanggaku mau kentole gedhe mo. Ah. Bo. Gak ngono. Iku kentol tak kentol iku. Mripatmu iku awas ae lho ya apa ta lho rek wong mlaku ngarepe omah ta lho. Bo. Tunggale yo kene iki lho, Pak. Nek mlaku gegere mbok. Iku geger ta lapangan iku. Wis. Taranggala sawangen inggih Rama. Kula purun Rama. Mulane tak ojo nyacat. Ya. Sliramu manut dadi garwane putriku inggih kula sagah kula manut. Ya, yen kok mangkono negara sak jajane, negara sak isine bakal tak pasrahno dening Taranggala. Pun bapa bakal manunggal sajiwa marang jeneng sliramu kelawan Patih Dananjaya. Yen go mangkono Kaki Semar ayo nerusake yaiku babat alas Kaki Semar mbok menawa iki wis sisi mangsane ya Kaki Semar nggih tapi kula dherekaken
Terpadang sampun pandinipun meter sotik sampun kaluru lawane wong tinju moyo paditipun madara sodik sampun kadhe enggal enjang kuwi laging sekaring bah wono langging inggih sang penemban Syekh Pawan mila menika engkang putra badhe matur dhateng paduka awit panjenengan menika minangka lujune wong Indraprasta sumangga panjenengan jangka napa leres menika sampun titi wancine kabuka wujuding kraton Indraprasta mekaten sang penemban weladalah pawolek palike jaman dosinuwun sang rikala semanten garwa kula inggih ing ngriku nyuwun wujuding kasampurnaning sampurnaning garwa kula menika nunut dhateng Risang Taranggana mula sak temene sejatosipun kula niku mboten narimah yen panjenengan menika nyuwun jangka bikake kahanan Indraprasta menika sampun titi mangsane mila kantun panjenengan sinuwun Prabu Yudhistira menika lila legawa napa mboten negara sak jajane menika dipun paringaken wujuding nggih menika menungsa sing wonten babat alas wana marta kawan sak panunggalane wah alur dhisik gak gampang masrahno negara iki kena dipasrahno nanging wong sing darbene watak utama wong sing wicaksana wong sing nyekel adile kahanan ora bansindi bansilatan iku sing wigati yen perkara nata gampang sing abot iki adile kahanan iki aja nganti bansindi bansilatan
ojo nganti pilih kasih marang sak padha padane. Oh, inggih. Sampun mangertos Raden. Mila sedaya menika kula wau kula pasrahaken dhateng anak angger Yudhistira. Inggih. Matur sembah nuwun duh Sang Penemban, matur sembah nuwun. Inggih, kula kepireng kabar yen adik kula Jeng Suparto menika manunggal sajiwa dhateng Taranggana Sang Penemban. Oh, mekaten. Inggih, Yayi. Yayi kadangipun Kakang Yayi Kala Jandu Permana. Wah, kaya apa barep kakangku Yudhistira? Lawan adikku ndi? Yayi Jin Nakula kelawan Yayi Jin Sadewa. Ayo derekno aku tak papake krendakaning menungso sebabat alas ana sakjroning alas Wonomarta iki ya Yayi.
pun madar setik sampun luru. Oh yes. Oh, sing barep iki sapa? Inggih sinuwun, kula pun Raden Wija Kangka sing gedhe dhuwur. Wah, aku Wijasena. Banjur sing ana ngarep lungguning sor. Inggih kula pun Taranggana mekaten sinuwun. Sing kembar iku sapa? Inggih kula pun Pinten, inggih kula Tansen do sinuwun. Aku ngerti apa sing dadi sediamu. Ya. Aku ora bakal mangsuli sing werna-werna nanging negara Indraprasta iki. Iki diarani ya negara Ngamarta. Ing kono bakal tak pasrahke dening panjenengane Raden Wija Kangka klawan sak dulur-dulure. Ning pesenku yen ana wujuding wringin kurung aja nganti dibabat. Siji yen ana yaiku sajroning alun-alun bangsal kembang ana wit jejer luru. Iki aja nganti dibabat kanggo tetenger. Wah, iku banyumu. Iya. Mula saka iku iki wis titik mangsane. Negara tak pasrahke lilakno aku bakal manjing ana ing goh garbaning yaiku Wija Kangka kelawan dulur-dulurku manjing ana goh garbane dulur-dulurmu kabeh. Wah. Wija Kangka anakku Wijasena Taranggana klawan Pinten klawan Tangsen punibu rumangsa bungah punibu rumangsa bangga duwe anak lelabuh gawe negara dhewe gak jagakno wong negara lan ulamat kok becik. Wah, Sabu Kunti aja nangis, Sabu Kunti. Oh Kunti, Kunti aja nangis. Lara nyatimu nak. Uripmu gedlarung-dlarung saka
kridane wong Kurawa. Nanging Gusti Kang Maha Kuwasa iki mujudake mulyamu Ger. Tak rewangi rina klawan wengi udan tangis nyuwun marang Gusti Kang Akal Jagat. Yudhistira nica kanggo duwe negara anak-anakku Pandhawa bakal mulya ya kula. Wah, Prabu Kunti aja nangis. Wis Kunti. Wis. Wanci iki reka dayane anak-anakmu. Sehingga mujudake apa sing dadi kekarepane mula saka iku, Nger. Kunti. Ayo disawang saka kadoan pun apa iki ya melu bungah. Mula iki gata arani sapa-sapa. Iki tak arani papan kang lestari pidodo subur makmur Katolik biar katon kahananing wujuding yaiku negara Indraprasta jagat diksa ini. Padha pesta Handrawinana sajroning Kraton Agung Negara Indraprasta didherekno dening eyangmu tak tunggoni uga ya Nger. Ayo tak derekno inggih Kanjeng Ibu. Apa mok wis cukup sakmono nak. Ayo nak Sesanti Wijayanti sekali merdeka tetep merdeka. Mbok menawa kekuranganku ya aku nyuwun agunging pangaksama. Tak akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Purna.